saiki latihan kaya aku mesti cepet pinter aku saiki nek sinau arep kok tanggal 1 ngantek 33 yuk gendang pinter. 33 ki tanggalane sapa? Lho lah kan nek luwih tanggal gendang pinter. Aneh-aneh wae. Ayak-ayak naon? Ayak-ayak naon? Loh, ayak-ayak wae. Doro ayu sampun rawuh. Wonten Doro to. Iki mau tetembangan apa, Yung? Alah nggih niki wong nglipur ati katimbang mikir sing aneh-aneh ngoten nika. Lah kok malah leren? Aku melu seneng Ora lho. kepenak Nek yo, kowe Di. wong loro ki do jogetan, do tetembangan aku melu seneng lho malah leren. Panjenengan Doro remen menawi Panjenengan niku nek remen kan genah nggih. Lah iya, wong genah. Nek ngerti bendarane lagi sungkawa ki mbok yo malah diteruske ngono le tetembangan ra malah dadi panglipurku to. Lah nggih. Ning nuwun sewu. Panjenengan menika kok ketinggalan nuwun menika menggalih menapa? Lah iya ya, Di. Nggih kula pirsani kok panjenengan niku ketinggal suntrut. Ditekuk ya. Jatosipun niku menggalih menapa Ndara Putri? Yo, piye yo nek aku bloko karo kowe iki Jangan ngendika kemawon mengke Lah nggih boten napa-napa. jane mono ya kudune kepenak nek dadi garwane calon ratu. Lah nggih panjenengan lho lah. Pengantin anyar ya Di, lah kok malah kudune malah seneng terus ya. nggih. Iya ki. Terus pundi Ndara Ayu? Lah wong Kang Mas Pangeran ki ora nate ana dalem lho Piyung. Tindakan saben dina, kayak aku ya ora tau digatekke ki. Mulane tindak terus niku dados saya nggih lan nggih ta? Saya lajeng mlampahipun niku radi ngaten ingkang nggih. Aja ngono kuwi Di. Kuwi Ndara Wis to dhewe yo lho. malah digenahke kepiye. Lah Nuwun sewu. Terus pundi? Terus pundi? Aku wingin dawuh apa? Ayo, kelingan ora? Yuk. Oh. Wis urung. Wis Di. Ayo nggih. Ngapunten sejatosipun nggih sampun kula aturi rawuh wonten taman mriki. Nanging Mbok menawi. wonten napa kok dereng ketingal? Mbok menawi tasih wonten mergi, Ndara. Ya tekan sprene urung. Ingkang sabar rumiyin, ingkang sareh. Dipun tenggokke mawon. Mugi-mugi dinten menika mangke rawuh wonten ing taman mriki. Apa kudu dibaleni toyong le kabar-kabar. Mengke kula engok-engok wonten regorian. Sekedap Ya, sih. Lho. Lho. Kula ingkang Lah menika sampun rawuh. Sampun rawuh. Monggo-monggo Mas. Terus iringane ini aku gamelan campuran. Sampun nyang. Nang gambang niku saking kibul. Saiki banjur pisang-pisang. Kulit gamelan. Kaya ta yo. Wis sepi yo ora bebeda kaya ngono kuwi lho. Aku ra yo lingsem to. Ana apa yo? Wingi lah sampun kula matur supados rawuh wonten ing taman. Kenging menapa panjenengan kok nembe rawuh wonten mriki? Yo ngapuranen yen tekaku tekan taman kene rada randhat. Mergo isih ana pegawean sing kudu tak rampungke. Lah nggih niku Ndara Ayu niku. Sampun monggo sampun pinanggih. Nah, nek ngoten lah sampun sampun pindah. rawuh. Sing aku wis tekan kabudaya. Aku matur nuwun. Oh, nggih sampun Ndara Ayu. Iya. Kula badhe ngrampungaken Rampungke Iya, iya. damelan. damelan wonten wingking rumiyin. Iya, Piyung. Nggih. Kula damelne unjukan rumiyin nggih. Iya. Nuwun menapa? Panipun mboten Anane apa? Oh, manutan nggih. Yo singkong. Oh, Singkong. wis engko digodhog Telo. napa wae nggih. Singkong teh. Unjukanipun ngagem gendhes napa mboten? nganggo gula ning sithik, Mbah. Oh sekedhik mawon. Iya, klenyit-klenyit wae. Anget napa benter?
anget wae. Anget namun. Sekedap cendara. Iya. Yen nyawang biung-biung marai bunga ya. Neng ngene. Nyenengke. Tenane sliramu nimbali aku ning keputren kuwi ana apa to? Kok ya dadak ana pitakonan kaya ngono kuwi lho. Kakang Sukro ki kepiye to? Kaya ngono kok ya dadak tak blakake apa kepiye? Kok kaya bocah cilik wae dadak diblakake, dadak dikenake. Ya ora ngono. Ning wirak biyen. Saiki mono kowe wis winengku priya apa meneh kuwi pangeran ana ing Mataram Kartosuro sing saiki wis dadi adipati Anom sing bakal nglintir ke Prabu. Wis to Kakang, kene tak blakani. Kene to Kakang. Senajan aku ki digarwa karo calon ratu. Nek wong liya sing weruh kira dikirane aku ki uripku kecukupan, uripku keturutan, uripku bagya mulya ngono to? Klebu kowe to? Dadi lemu nyendikani jejodohan iki mergo kowe bekti karo wong tuamu ngono to. Kakang, nek aku ora nyendikani dawuhe rek Kanjeng Rama mengko ora ya kepiye kedadeane. Yen ngono aku dadi bungah. Lah kok ngono kuwi. Nanging Kakang, Kepiye? iki jane awake dhewe iki kaya ancik-ancik ana pinggir jurang lho Kakang. Ya kejaba bebayani karo awake dhewe, karo Kakang Sukro, munggahe ya Kanjeng Rama jane ya bebayani ning ya kepiye ya Kakang aku ora iso nyelaki batinku dhewe nek aku ki jane ya ora kerasan ana kene lan aku ora nemokke kabagyan kanggo batinku dhewe Kakang. Nek tresno jati kuwi apa wae dilakoni. Mula kabeh bakal tak lakoni lan tak terangke apa sing dadi pepalang. Bunga rasane ning atiku Kakang krungu. Kowe gelem kraya-raya teko ning kene kanggo aku Kakang. Banget panuwunku. Bejo teman awak mami rasa ngredeg sing marai aku. Ya kaya ngene iki lho sing tak enteni Kakang. Minangge marang wani engkang les tiane kahanan sing kaya ngene iki sing njalari aku ora kuat wong. Ora kuat kepiye to? Ora kuat pisah karo sliramu. Ndara. Wow, gendise kirang. Kantun sekedhik sakit gek dirubung semut. Lah mbok yo tuku. Artane telas. Jan, Nggih. njupuk ning ngisor bantal kono. Oh nggih. Cinten mrikane Kak.
iki. Di. Heeh. Iki kisah cilik iki nek enek wong Kisah kok bantal. senenge am lho. Ayo yo mlebu. Anggeran kok senengane. Kowe iki lho. Oh cah cilik kowe kerung duduk. Dadya memanising tresno kang sejati ngasih tekan uncah ting pati. Ning tenan yo Kakang, apa wae sing bakal kedadean diadepi awake wong loro ya Kakang. Wis tak niati. Lembah. Tapi tenan. Saksuwene aku lunga ning palian, aku nyimpen rasa kangen marang garwaku. Nanging kok wales kanggo tumintak sing kaya ngene Lembah. Kowe malah sak pejagong karo wong lanang liya. Lan kowe Sukra. Kowe tega mbedhang Lembah Sukra. Wah, estunipun Kang Mas Sukra menika kula ingkang nimbali Kang Mas Pangeran. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten Kang Mas. Pangapunten. Terus aku kudu mene pangapura sing kaya ngopo Lembah? Marang wong wadon sing tumindak ora cetha kaya ngono. Gus. Panjenengan iku tiyang jaral lho. Sing wibawa. Terus karepmu kepiye Sumabrata? Ya ampun ming suara. Ketoke le wong lanang ngoten. Bojo digonjak kok. Ming hahu. Pangeran Sutikna. Kula kalian Roro Lembah menika tresna kalian tresna. Pun Mboten kaya sampean. nek cara kula du bojo kula pun gedhing aku. Lembah. Wis tumindak kaya ngono. Nanging kowe ora matur apa-apa marang aku. Kowe iki wong wedok sing kepiye Lembah? Kang Mas Pangeran, wontenipun kula tumindak kados mekaten. Inggih awit saking nandalem to ingkang paring tuladha. Iya. Saben dinten panjenengan boten nate wonten dalem lho. Boten nate paring kawigatosan dhateng kula, Pangeran. Nanging nek pancen kowe iki tresna kowe ora bakal tumindak kaya ngono Lembah. Pangeran, menapa panjenengan kesupen? Nandalem kesupen to? Wiwit kala rumiyin kula boten nate tresna dhateng panjenengan lho, Pangeran. Yen pancen kowe ora tresna karo aku, dek biyen kowe rasah nampa katresnanku Lembah. Kang Mas Pangeran. Nyangklak niku nyangklak. Kang Mas Pangeran. Mendah kados menapa kawontenanipun menawi kula mboten purun nampi kersa panjenengan. Gus. Menapa nandalem saged? Menawi dipun tampik, panjenengan saged nampi. Ngaten. Sinasa badhe kados pundi?
jejering garwa ora kedah bangun miturut dateng kakungipun to. Ha nggih to? Ya ngono Sumro. Sing wibawa nek kula dadi bojone, pun Sugro. Estu niku. Wong wedok wis lelemeran megus tapake merong dadane. Lah kok diku nek cara kula ya Ya Sumro. Sugro. Apa kowe pengen nglabui lembah? Apa kowe pengen nglabui lembah? Yen kowe pengen nglabui lembah ayo. Pangeran sing kene ditemtokke Sugro. Dadi wong lanang menika saged ngayomi lan ngayomi. Nanging nyatane sampean boten saged. boten sampun Sampun kula jarang. Kowe rasah ngajari aku Sugro. Ayo. Kowe bakal tak ajari kepiye dadi wong lanang sing sak temene Sugro. ya Sugro ora bakalan sedungu bathuk senyari bumi. Kapok ora? Apa mung sakmono kategane wong lanang sing bakal nglabui lembah? Ayo. Wan, pun, saknika monggo kersa panjenengan badhe terus pundi nika? Lembah olehno ning Pugeran. Balik ketemu geran. Lembah olehno ning Pugeran Sumobroto. Geret. Geret. Oh nggih. Kawas pangeran. Ora gelem nih. Mila menika ingkang kula tenggo wiwit kala rumiyin. Matur nuwun menawi kula dipun konduraken wonten Pugeran. Lara Sumobroto. Pun mlayu gendri. Kowe iki kepiye kok? Kowe takon lagi lembah kok malah ning kene. Ditututi. Oh nggih.